Karena hari ini aku nggak ke ladang, kebetulan air putih aku juga habis, maka dari itu temanin aku ngerebus air ya. Halo dulur, kembali lagi di mini vlog Mbak Jadi Lili. ceritane lur, wedang putihku ki entek, aku ki ra pernah tuku galon ya dulur, galone kuwi mung tak isi dhewe, dadi aku ki nggodhog wedang dhewe ngono lho lur. Ora nganggur nunggu banyune umop, kayake gawe cemilan cocok iki. Lumayan kan, mengko nek brayate mulih saka ngalas, kena dienggo batur wedang. Nah dadi ceritane, aku isih duwe pisang 3 biji, wis kematengen banget lur, tapi rapopo tenang wae, iki sih enak. Tamane pisangnya tak haluskan nganggo garpu, nek wis halus kayak disisihne. Lanjut gula pasirnya aku mau nganggo sedidik wae, mergane mengko isih tak tambahi lain-lain. Nek wis ngono tak tambahi telure 2 biji. Yut kayak dikocok manual wae, sing penting gulane larut. Nek wis ngono ditambahi tepung terigu, aku nganggone totale 15 sendok makan ya dulur. Terus pengembangnya aku mau nganggo soda kue, tapi tenang tak jamin bakalan mengembang dengan sempurna ya dulur. Yut, aku isih duwe coklat batang, langsung wae tak potong kotak-kotak. Terus loyange ora lali, diolesi nganggo margarin ben ora lengket. Coklate batang kae mau langsung wae dicampur ning adonan, gek dituang ning nggon loyang ya dulur. Lali dihentak-hentakkan dulu, lanjut gek dikukus. Kan reti-reti bolu pisangku wis mateng, langsung wae diangkat dan hasilnya bolu pisang lumer dulur, Masya Allah cantik pol. Kelate lumer banget, pokoknya sing do kepengin resepku di recook ya.